Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bos, hari ini sudah malam puncak acara. Ini persiapan. Saking sinar mata sampun dugi. 200 meter. Udah neng. Nggih. Kendala mobilnya Mbah To Sarip, Bang. Sing nyanjang. Dalam mriki kan anone Mbah Ton iku. Dalane pripun dalane? Sketsa, Bu. Dalane pripun dalane? Pripun Mas dalane, Mas? Pripun dalane? Kendala acara apa iki? Pas pisan piye? Kis tangan ngono. Jadi iki persiapan sudah. Alhamdulillah ketemu Gus. Sowe kok Gus. Persiapan dari sinar mata. Lighting dari Amalia Pro juga bikin ada. Ibu saya KDK, ada Pak KDK. Lighting. Karo Pak Abi Pro. Di desa sing kadung dawa ini ada dawane sampai turah. Gus tenan ada Bayu. Assalamualaikum Gus. Waalaikumsalam. Kabar pripun kabar? Alhamdulillah khair. Alhamdulillah. Gus gede sowe Kak. Pejuang anak-anak. Gus Salim Gus. Ngono. Iki lho Gus. Kiai kan ngono piye? Gus tok tak salim. Gus. Assalamualaikum. Pripun Gus? Pengamanan nggih. Hari ini lancar. Amin. Sampai selesai. Barokah. Amin. Monggo Mas Arif. Kesan-kesannya acara hari ini Dawuh marang kiai. tuh nggih, derek dawuh nggih. Ning arep jam telo esuk. Engko anu. Nah, sepeda ning kene ae. Temu tidak? Beda kene. Terus bareng go. Bos, limpek bos. Di malam basar baratara langsung bongkar terop sampai jam 2 bengi. Setengah 3 mboh. Itu sane mbane. Oke. Irung bar. Kerong dibongkar. Ih. Lemes tenan. Mbah oleh banyu suwuk ora, Mbah? Oleh banyu suwuk ora? Piye malah gak oleh iki?
Jadi kilo biar kerep nang ndi neh kei. Kerep nang ndi lagi? Aku ngiseng nih. Dona nang ndi wong? Kan nang ndi? Nang ndi? Lu karek nggo celana seret-seret dadi. Nang ndi no? Ngono tak rupiah pesen. Montore pur go ngidul. Imbuh ki manut tasake ana tangji ki baru dijak nang ndi. Mantep dong aku bengi. Mantap. Mulai jam berapa? Aku mulai ngantuk mulai jam piro kan. Tapi ya selawatan iki. Apa? Dina yang melu selawatan. Aku gak. Piye lho, malah Oh. gak. Iki ndak sak berubah tuku mau. Anake ben selawatan. Piye kesan-kesannya acara ndek piye untuk masyarakat corona piye? Mendem. Lho kare mendem piye lho. Mendem selawat. Selawat yo. Malah begini ada yang model lungguh. Dek. Jebuk ono baterai arep lungguh. Iya. Ayo opo sendat enggak. Yo. Lho. Yo mendem yo. Master Coklatnya IPA. apa? Mas. Coklat. Master IPA gitu guys. Aku tuku kupon. IPA model piye ki anu? Sampurna kongkon kae. Warna apa itu? Dina kan tani nih. Dina kan. Coklat wis tangi ya? Wes. Gak turu blas bos ceritane ndek bengi iki. Blas anak. Gak turu. Aku rupiah-rupiah. Enggak no. Pengen ra coba. Dadak sore bal-balan Tapi yo- mulai nyetir motor ngene aku. Ya kalau gak ngebarno. Ndak anu bungkar kabeh berarti. Lah anu apa wi arep cacah wi sing tukang sone anu. Jadi bongkar saiki. Akhirnya Tera perusahaan Tera. Terus iki piye ceritane hari ini kok mau jak usung iki golek rezeki ning ndi iki? Rezeki nang kono nang anu. Ndi? Kaya kulon kuwi lho. Kulon piye to? Wis oke dina iki aku sanu bos. Semanut bos iki. Bos muda aja. Terus kiri. Skirip. Piye to iki wis manut iki aku. Supaya golek rezeki hari ini. Nah, aku sini punya. Tok. Apa? Kadang anu ya. En Masa? karena kata anu apa? Aku karo lah. Ana mau semaput mungkin kok ngarep ora oleh mburi wis ana yang ngurusi. Lah wong Oh, ini kapan ngarepe anu kae ora oleh piye. ngapet anu kae betul apa acara rong anu kae. Lah kok harus maput ora mari yo. Wis mapot ra duit kuwi ya kuwi. Segini mungkin ya. Terus. Oh yo ngetok ning anu. Iklan bro. Aku udah gak merasa apa nek ora merasa apa maput. Mas ngomong Pak Banser yang semaput lho aku yo. Bos kita lanjut videonya nanti. Jadi terusannya video di bengi soalnya Wah ning gendongan. di bengi gak tak upload kan. Tapi intinya Semaput. acara tadi malam alhamdulillah sukses. Pokoknya panitia bengi pokoknya banyak kekurangan. Mohon maaf yang sebesar-besarnya pokoknya acara sholawat tadi malam. Dari ini belum selesai jadi anu bongkar-bongkar son. Bocil pirang telung tumpuk jan. Tapi berhubung hari ini saya sibuk ketika iso melok ngikuti bongkar-bongkar lagi. Ide bengi ngiwangi ya sampai mais jam 3. Terus terima kasih sudah mengikuti videonya. Saya ucapkan matur suwun sangat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.